Mas Adi nang ndi? Wis tak omong takon langsung rono. Ibu tak mas karo kita. Kowe lah do acara muludan kabeh macet. Muludan sing iki ning sikir. Nah, iya. Saya dapil pupam. Tuane jelal bayarna. Sangar. Wis kok ketemu. Cici. Alon. Yo. Wis.
Wis konslet barang wis teko. Oh, mulane nyong Nah, bengi ke nelpon nyong jam 3:04 Pak ya. Ya, HP ini malah mati kendaraan satu. iki duitnya bocah-bocah jadi iki. Nang isor lah, mambengi jare men aman. Wah, nang isor.